katon lagi canging alis sang mawek gandrung sabarang katulu sabarang katulu mukir moyang ayek saking jas baliworo lumari sang gandrung duh hari sumitra tanaya parang ya yen kowe belum pengen ngerti apa sing dadi kekarepanipun Kakang Gugah nggonmu turu kula sumurupa kalamata dina samangka negara Alengka dumadi peperangan gedhe sariku duk pawaga perange para raseksa andane dasangka tanding lawan Wadyabala Trewanda pandegane Rama Wijaya dina samangka wis dadi perang gegempuran Rama Wijaya sing didukung lawan para Wadyabala kethek dina samangka wis tumeka ana ing negara Alengka lan wis dadi peperangan lha apa to Kakang Warida ujare wong gaplok aku biyen mati matur apa kelawan Kakang Dasamuka